Nah, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lek disidik lek. Iki mbiyen arek entuk wong Jati. Piye iki? Nang takonono lek. Jenenge sapa? Jenenge sapa? Piye to iki Jati? Heh? Heh. Piye iki? Dilisik, Bro, panganane, Bro. Pilih, Bro. Heh? Entar banyu Gus, Mbak. Kuwi nek luwe angel takonane lek. Tapi nek wareg engko wis turu. Terus gak kena takoni. Ya, ya tau kandhani yo. Iki cok tembok kemarin kira-kira ambrol ya, teman. Sok ambro ali. Ya mulane dikontak kon gawe gede. Heeh, delikone gawe. Yo jagani iki tok lho, asline iki, deliko gedhi iki. Jagani kuwi tok. Lah iki mau wis karo Rabi Resri alah iki kenek to. Masa Pak? Kenek. Ya mro kok jawab kok sok. Angel iki jan. Apa kuwi? Perkarane nyapa? Sisa angel wis. Jak bahas kuwi semua. Terluka parah. Lho tapi urung diapa-apakno lho. Dek umpama anu kan ya urung maksud iki urung kalong, urung Tapi berharap. berharap tok lho. Kok Sing iki sing digoleki. ya paling nukokno soto tok ke lho. Betul ya? Betul kok. Masuk nukokno soto sak mangkok getun. Terus nggak bisa memiliki. Padahal Iya kelok. terus padahal loros itu kan buah karo anu. Sering, ya ta? Heeh. Kae lho. Loros lek. Lek mangan sih lek wis wayahe laut. Apa nih? Biro jodoh lho ki. Tapi nek angel Pak ya iki. Iya. Angel Pak Adi. Angel. Angele teko apa nih Pak Adi? Ya mangan ganti neh. Piye? Nah, kok yo diambu barang ki lho. Iya, oh, jabul terus anu kae, Mbak. Enggak, maksudnya masalah angel iki piye Pak Kadi? Sampean kan wis pakai biru jodoh. Lah kene awake lemu iki lho. Awake lemu terus sekolah awak cekik. Terus nek masalah pikirane piye Pak Kadi? Nek saya apa iki cara pikirane ya mestine ya Pedot jerine. Piye to, Bro? kita wes kecil mangan. Tapi we anu Ji. Kanca-kancamu akeh sing rabi ngono iki we nama iki. Iya, gue juga ya. Gila ora. Ora. Langsung aja dunia. Tapi pengen. Mergo jodoh iki golek iki. Lho. Tapi yang biru. Mau dua. Masa padha ae? Dua. Padha ae. Nggih, sampean mangan sih. Mungkin ini orang kaya ikut Pak. Pantas ya Mbak. Mosok. Tapi menurutku wes sok ben rapi ora. Wah, Ya mbuh. dudune ora kadang kok. Mbak jajal sok. Rabi ora. Ya rabi. Rabi ya. Ya rabi kok. Langsung to. Nan. Heeh. Jadi biar rabi neneng. Iki iso nining lho. Kowe Lah nyapa ora kok. Nek namane jodoh ki gak bisa ditebak ngono Ji. Ora iso dijaluk. Rasa dijaluk. Nah, wong neneng seneng saprol gak seneng. Kuwi berarti kan gak jodoh. Ngono Ji. Dan nek uji. Nek muji kae wonge seneng. Tapi Cuma kono sik pikir-pikir. ora jodoh ya. Ora jodoh. Tapi kayak jodohnya anak 5. Biar tunggu ngopeni apa? Anak 5. Sawah seger le. Sawah rasa sawah seger. sawang Prapat. Sawolon. Segar. Segar iki. Sigar karo kuburan kae. Ada kuburan. Sawah seger. Kok gue modal usaha sekali Pak Anies yuk. Lebok dia lho. Sigar warisane dintumpong pira to sih? Wis iso. Pak muji to. Eh? Prabon. Keprabon. Prabon lho cek enek mbelis ning omah. Pateni. Murah ya. Iya yo. Tapi harus jodoh itu dicari Ji. Golek ning warung ayu.
Dicari harus harus kenalan karo cah itu. Sopo sih gua mangane kurang gua. Tak. Nggo mangan kurang piye to, Ji? Lah buktine awakmu ya iso mangan lho. Kok Iso tenan ngene iki. lah yo berarti awakmu iki kurang bersyukur, Ji. Aku bersyukur. Lah. Nek panganan dipangan kene ya wis. Lah we nek ngomong dipangan ae ora eneng. Padahal awakmu bendino jek mangan. Ibarat apa ya pas-pasan lho kos. Nah ngono iku bersyukur sih. Nek pas-pasan piye? Pas-pasan mbok teko ae iki kok. Nek kanggomu Alah. tabungan sing kira-kira iso nggo urip. Go foya-foya iki piro tabungan. Keneng. Mbah Haji lho. Kowe to. Nek kono buat Bank BRI, Bank Syariah. Tabungane akeh lho. Aku Pinter nabung. Akeh. Cuma wonge wis ngomong aku dek ngke. Arep nggo rabi. Anggo rabi. Oh rabi. Ora merame kok sampeyan. Elektron ora. Yo panggah. Iya. Nah. Tapi tak takoni jodone jere Wono Asri e. Heeh. Kok malah bisa. Kok iso iki lho. Lah kewe anake wis gede-gede lho, Bro. Kodho kok karek anu seneng. Jiro seneng. Musuh senenge angel lho, Bang. Jan. Ya Allah, aja nurun sak anak putuku. kowe ra dibutuh kok. Lah ya mangkane aja nurun sak anak putuku. Iki kan baru weling Oji, ngono lho. Yo putuk. So. Iki. Tas teh lho. Oh wani. Napa ora wani? Wani ya wek. Wani. Tenan? Oh iya. Sing naktir sapa? Caprok kok. Ya ngono kuwi lho, terus mari ngono wonawani oyok-oyokan. Jadi wong ki gantian Ji. Umpama ngebengi aku, sesuk saprol sok ben awakmu. Mujiono. Jadi wong aja menggantung orang terus. Panen lho, Bang. Panen. Panen wis kono. Nek panen ngono kae tau dikai perawan. Gue mangan. Alah yo didol ta karo iki. Gue mangan. Iki geleme ning sawah ya, Bang ya. Ngirim. Terus kita rabuk. Karo jupuke gabah. Iya nek juga babah pasti. Tapi paling wis diangkut langsung ke sawah. Lah kan pas go mulih ho. Go mulai paling yo 5 sak ngono piro. Nek Ji. Gue mangan. Kabeh. Berarti yo gak tuku beras kok karek tuku lawuhe tok. Karek mayar mau 10.000 kena Ji. Sawah ra tuku kowe. Heeh. Dol taunan ae. Tutup. Gak tuku taunan lho. Kowe gak tuku yo nih. Tuku aku. Nan? Tuku taunan. Gitu. Taunan. Sawah pakmu. Ke sawah taunan tuku taunan. Aku ra di sawah bebas. Pakmu sak piro? Pakmu. Yes bro ya iki mau Pakmu sak piro? ewange gawe iki lho bro. Gasipune sekarang masangi usuk. Engko usuke munggah. Terus engko gawe insyaallah gawe spandek engko bos. Soalnya nek gawe apa iki jenenge spandek model gendeng ngono kae kaken buake. Kaken ketokane iku. Spandek sing lurus-lurus kae kan gak. Yes bro, ya bro tutup. Oke bro, terima kasih sudah nonton vlog ini. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.